nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke karo batur-batur kaya ngene. Reng, nek suarane duwer iki. Ora iso diapusi nek suarane duwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan ketoke terus. Ora ana matane ming cangkem tok. Ayo. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye iki? Kowe rasah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange telo gareng. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbare. Kowe wani karo aku wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Nek meng kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara njaluk mati cara piye? Yung. Wih. Rastra. Ana ratu tlatah sabrang madunke Janaka nggugu karepe Dewi candhak sirahmu jegeluke ning lemah ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gustimu kon tekan kene tak longgo parung waduke ora mudhar aja tundang Janaka parat. Weh ladalah matek kowe Ron. Bacange ning pinggir dalan. Men wis ben mati wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine. Kagol atine. Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawarsari. Oh. Sapa iki? Takon karo aku Raden Janaka. Aduh. Sayangku. Cintaku. Edan. Ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widadaringe Jawantah. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsan. Cium, cium, cium. Ora gelem tak dupak raimu. Dupan. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Hei! Oh ha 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 ha. Hei! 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 Wah! Ora apa-apa. Hai! Ayo, sambat kowe. Dambunge kok porah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Hai! Hai! Setan ndas apa kuwi? Ndasmu.
Tidak ora apa-apa malah aku sing kelumah. Gene lusi jalma tan kena kini ro. Wong digdaya aja gleleng. Isi ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawasari. Wis apa? Werkudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kowe, amarga aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambu. Diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding. Edan. Edan apa? Mulai ora. Ora kowe dadi bojoku. Bojomu cengelmu. Ngopo kok kaya wong gila? Kula sampun pinanggih kan Prabu Patokol Bawursari. Sing utusan kon nglamar Dewi Janaka, sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digdaya dhewe ya ming Janaka. Nggih. Lah terus Prabu Patokol Bawursari dugi kula di kudang-kudang dicandak awak kula arep diambung. Lho, lah mbok yo gelem. Gus. Njenengan menika lanang karo lanang kok. Patokol Bawursari iki arep ngambung kowe? Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulute. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe iki rak diwedokke to. Sin. Wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol Bawursari. Kresna kanggo aku tulungi. Nadyan aku sing maju aku kalah. Wis to. Percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Bawursari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Ning kowe kudu njaluk ngapura karo Semar, merga kowe natoni atine Semar. Kowe mentolo karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol. Manuswa kang layon pesone diculke to Kak dengan kang memanise wadananira layu Pak iki taline diculke iki Pak kumel kocam ratnya maratani wis to Pak kelangan Bagong kok arep suduk salira arep gantung lho Pak Bagong ora ana sing nglipur karo aku, Dole. Nek ora ana bapakmu melu ora ana, aku ora iso pisah karo Bagong. Semar, aku jaluk ngapura. Wah, Semar. Aku jaluk ngapura Dipol. Perkara sing wis kebajut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih mpun, anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke Semar ajeng golek bendara liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampeyan nek sampeyan mentala kali anak kula. Semar,
Aku sagu goleki Bagong sak ketemune. Bagong durung tekaning pati. Mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane, tak jegurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Baworsari. Jarene Kresna sing iso mateni ming nala garing karo Petruk. Petruk garing aku tulung ana. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titenono sampean. Kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke karo batur-batur kaya ngene? Reng, nek suarane nduwer iki. Ora iso diapusi nek suarane nduwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan ketoke, Truk. Ora ana matane ming cangkem tok. Ayo. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye? Kowe rasah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange lo gareng. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbare. Kowe wani karo aku wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Nek meng kowe ora gelem mundur meneke Dewi Janaka Dewi Werkudara njaluk mati cara piye? Yung. Wih. Rastra. Semene wae aja sesek-sesek. Tak sesek wis ora gelem cetha nek do kesel kabeh iki. Noyah-nayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding Kilurap nenggih Prabu Patokol Baworsari. Babar dadi wujud Kilurap Bagong. Miwah Sang Dewi Waradropati. Aja macam. Ngandel ora. Grelengi ra jamak-jamak. Wis anggere konangan kere loro iki wis. Ra sida mukti aku. Lah kowe ngopo, Gong? Wah, aku doyak. Apa mau? Ndoro Werkudara. Nyemplung jurang. Heeh. Dewa ya iso dapusi ta, Tru? Kok iso dapusi? Aku gayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur ki ndekem dewane. Weh, Bagong, Bagong, aja mati, aja mati. Aku terus medhungul, ngapae? Ngono. Dewane terus kaget, terus aku dinae pusaka kalung robyong kon mateni Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Waradropati. Dadi ketemu Dewi Waradropati. Heeh. Nang ndi? Nang akeh kuwi. Waduh. Akeh ulo, iki tumuli ae. Weh. Kok sore mau, Gong? Ya ini kok ngetokke bahan tumuli. Tumuli ki apa? Wature nemu ning kali. Nyau. Antil mudar. Sing tok ngendelikke nganu sapa? Dewi Waradropati. Heeh. Ambok ditokke. Gusti Waradropati medal Gusti. Niki pun paripurna lampane Gusti.
aku ki wis batin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleke mungsuh gareng karo Petruk. Ha iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus to. Ha ya ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tak ujug-ujugi dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis ngandel ora. Malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresno ning plak-plek saking tresnaku karo kowe. Perkudara. Oh, rene kok. Piye? Sing dadi ratu mau sapa? Aku ora ngerti. Sing lungguh ning mburi dhewe sapa? Bagong dadi ratu. Heeh. Lho, ora basa. Aku arep mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah? Yo, ora. Aku tresno karo kowe. Aku ya tresno karo kowe Dewi Werkudara. Ndasmu. Aku lanang dunekke Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan kuwi. Lara ora, Gong? Ora. Aku isih ampuh. Sisa-sisa ampuh aku isih kok. Wah, iya syukur. Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Iya. Niku dite ajeng tiba niku endi? Iki apa piye? Heeh. Nek tak gawak kene ndak disaus apa iki. Edan. Lagi diduduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Nyai Waradrawati. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lelampahan menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet, ingkang awon dipun bucal. Sampun wonten conto kaca Benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggiha raharja niskala. Weh, edian nggon aku dipek kabeh keparat.